Nah, tapi tetap mungkin disinkronkan mawon. Jenengan bab pertanian nggih. Itu jenengan upayakan supaya panen maksimal, tapi gitu, kula nggih ada sesuatu yang mungkin insya Allah peluang ini bisa menambah satu sumber pendapatan gitu. Yang kedua, informasi ini insya Allah saged membantu jenengan untuk mempercepat hutang lunas. Kinten-kinten di ruangan ini yang punya masalah utang ada napa mboten, Pak? Oh, enten. Lah, kinten-kinten kalau punya masalah utang niki purune lunas napa nambah? Lunas. Lunas. Amin. Nah, carane lunas pripun kan ngoten? Selama ini banyak kita survei, semakin hari semakin bekerja justru semakin banyak hutangnya. Kan lucu, Pak, kudune semakin kerja kan banyak tabungannya kan. Tapi kok semakin banyak utangnya kan aneh. Lucu gitu mboten? Nah, ternyata yang jelas jawabannya adalah besar pasak daripada tiang. Besar pengeluaran daripada pemasukan. Jadi mau tidak mau nggih setiap bulan nggih nambah bon-bonan ngoten niku. Mungkin di angsur meleh ngoten niku terus. Akhirnya nggih tiap bulan nggih gali lobang, tutup lobang, ngoten niku mawon. Nah, siapa tahu mudah-mudahan atas izin Allah, Pak, sedoyonipun nggih dengan adanya peluang ya wasilah pupuk ini gitu, jenengan bisa segera untuk melunasi hutang. Kenapa? Hutang itu hukumnya wajib, Pak. Bahkan ketika orang mukmin meninggal dunia pun hutangnya belum selesai, itu ruhnya tidak diterima langit dan bumi. Sampai kapan ya? Sampai hari kiamat kalau tidak diselesaikan hutangnya kan ngoten. Lah, apakah setelah hari kiamat terus selesai urusannya? Boten. Mengke sing duwe iki mau nagih, Pak, mriko. Lah, bayare nopo? Ya kalau ndak amal baik dikasih, ya kalau ndak gitu dosanya orang itu kita yang ambil, Pak. Itu makanya disebut orang yang bangkrut di akhirat nggih ngoten niku maksudnya. Nah, makanya itu mudah-mudahan saya berdoa kepada Allah agar saudara-saudara saya yang di sini, Bapak Ibu semuanya yang dirahmati Allah, meninggal dunia husnul khotimah, bebas hutang. Amin. Wah, ya enten-entenan ngoten wis. Nggih to? Husnul khotimah enten-entenan ra duwe utang, oh, enak. Nggih napa mboten? Ngoten, itu yang kedua. Yang ketiga yaitu bagaimana caranya Bapak yang punya hajat pengen ya atau punya gadah niatan untuk berangkat ke tanah suci, ke rumahnya Allah, sinten, enten boten kinten-kinten mriki? Sedaya. Enten boten, Pak? Nek enten, Enten. insyaallah bulan 8 kali kula sareng, bulan 8 benjing. Tadi saya sama Pak Direktur yang punya perusahaan ini, insya Allah kita fix bulan 8 besok kita umroh bareng-bareng. Nggak tahu Mas Danang ikut, Pak Jarwo ikut, jenengan sedaya mudah-mudahan bisa. Amin. Ikut. Tadi Amin. sudah paspor-paspor saya sudah didata ya, insya Allah persiapan bulan 8. Saat ini kan tasik kalih, Pak, kalih nggih, bulan 3, 4, 5, 6, 7, 8, masih ada 6 bulan. Insya Allah kalau cuma 30 juta, mudah-mudahan Allah berikan kemudahan. Yang penting niat dhisik enten, Pak. Niate riyen enten ngoten lho. Nek niat mboten enten, aduh. Masa duwite sak gunung nggih mboten mriko. Ngoten. Nah, jadi mengke enten solusi pripun carane supaya bisa ya minimal kalau tidak haji, minimal sekali seumur hidup sebelum meninggal dunia kita bisa umroh, bisa ke makamnya Rasulullah, bisa ke Mekah, kita bisa berdoa karena di sana luar biasa. Sekali sholat ini berapa ribu kali lipat, Pak, kalau di sana. Niku saged nutupi sing bolong-bolong wingi-wingi. Cara umpama tenggene napa timbangan somben iki nggih dienggo antep-antepan ngoten lho, Pak. Yes, kita harapannya adalah ingin memperbaiki diri, yang kedua lebih mengenal pada Allah kita kan ngoten. Nah, terus kinten-kinten napa perlu disampaikan napa mboten usah niki kinten-kinten? Pripun carane menggunakan pupuk saged nggadah, saged ya insyaallah nggih saged tumbas Fortuner. Kinten-kinten pas napa mboten? Lek mboten Fortuner nggih sing cilik-cilikan mboten napa-napa, Brio napa Ayla, Avanza ngoten niku nggih. Xenia. Lalu ketika jenengan mungkin ngedone Fortuner, sak desa geger, Pak. Wes, Pak Sumiran tuku Fortuner. Pak Kades mawon geger. Kula ngalami masalahnya. Jadi ketinggalan mboten nyambut damel lah kok moro-moro ujug-ujug tuku Fortuner, sak desa padha bingung kabeh. Ya, jadi mereka semuanya mboten ngertos napa sing kula lakoni. Ngoten lho. Padahal saat ini cara mencari duit itu kan banyak yang modern, Pak. Ngoten nggih. Tidak harus dengan cara cara lama. Lah, niki kula badhe sharingaken pripun carane berdagang ya sesuai sunnah, tapi dengan cara yang modern. Nah, tidak ada cara lain, Pak, untuk sukses kecuali mengikuti sunnah Nabi. Apa itu? Ya berdagang, berbisnis. Tidak ada cara lain. Makanya jenengan tingali tiang-tiang sing berbisnis kalih sing kerja, kinten-kinten sukses pundi, Pak? Bisnis. Bisnis. Karena Rasulullah mencontohkan ya 10, 9 dari 10 pintu rezeki Allah berikan setiap pagi lewat lewat bisnis, Pak. Baru yang berdagang, bisnis, niaga niku ya hampir sama, cuman enten bentene. Kalau dagang, umpami jenengan sadean bakso niku namung nggak ada satu rombong. Nggih ngoten. Disurung wae, mana gak sugih-sugih, Pak. Nyurung rombong mboten sugih-sugih. Kenapa? Mergo jenengan mboten saged nyalip rombonge dhewe ini mboten saged. Ning burine. Dadi ora sugih-sugih. Dadi engko lek disuwalip kan insyaallah saged sugih. Nah, satu niku. Yang kedua, bentene bisnis. Sami-sami bakso sing disade, tapi nek bisnis bakso niku nggak ada teng mriki Wonoasri setunggal, Munggut setunggal, Balerejo setunggal, Geger setunggal. Caruban. Rombonge jenengan teng pundi-pundi? Niku jenenge bisnis. Dados kalau bisnis niku buka cabang, Pak. Faktor kali. Kalau satu rombong untung bersihnya 100.000, nek jenengan sedina nggak ada 10 cabang, nggih jelas 1 juta. Ngoten niku. Nah, dados bentene dagang kalih bisnis niku. Kalau dagang nggih dhewean, nek bisnis nggak ada cabang. Faktor kali kados ngoten niku. Nah, kinten-kinten perlu disampaikan nggih? Napa Perlu. mboten niki? Perlu, Pak. Perlu, niki dagang, Pak, niki murni bisnis, murni dagang. Dados mungkin jenengan saged menggunakan pupuknya untuk kebutuhan pupuk, kebutuhan sawah jenengan piyambak, tapi kalau jenengan mungkin di sela-sela waktu bisa promosikan niki ke teman-teman, maka jenengan akan dapat ujroh. Komisi. Nah, komisi penjualan, ngoten niku. Nah, karena perusahaan ini adalah perusahaan bergerak di bidang penjualan langsung. Namanya penjualan langsung, cara kita memasarkan produk lewat mulut, lewat mulut. Ngoten, jenengan tingali, jenengan cari teng toko, teng sponsor mboten enten. Ngoten lho. Entene pripun? Nggih mulut lewat mulut. Nah, mulut kita ini nanti ketika ada pembelian maka dibayar besar, menggantikan iklan, ngoten, Pak. Ganteni iklan, ganteni artis, timbangane nyekel miki gitu, dipajang teng TV entek miliaran, bayari wong siji, mending dienggo bayari jenengan sedaya. Nek artis untuk sugih, kalau kita untuk bertahan hidup. Ngoten, Pak. Oke, berarti kalau dijelaskan nggak usah lama-lama, Mas, yo. Nggih. Nggih. Paling 5 menit cara dagangnya, ngoten nggih. Cara dagangnya. Berarti minta tolong Mas Anto pendetkan papan tulis. Jadi saya jelaskan singkat, mungkin niki ada dua pilihan. Satu, jenengan saged mengaplikasikan pupuk untuk kebutuhan sawah jenengan piyambak, gitu. Tapi setelah setelah mengaplikasikan, daripada waktu longgar, daripada saudara banyak, ya siapa tahu nanti dari saudara-saudara itu bisa melebar kemana-mana mengenai pupuk niki. Nah, disitulah nanti jenengan insya Allah mendapatkan rezeki dari Allah melalui perdagangan atau perniagaan niki wau. Nggih kula terus terang, Pak, 1 bulan, 1 tahun 3 bulan kula nggih dagang ngeten iki. Ngoten, tapi dagang kula ndamel cara yang modern. Boten rumah ke rumah nawane niki boten. Ngoten lho, tapi dagang dengan cara yang lebih modern. Yaitu penjualan langsung berjenjang tepatnya, Pak. Enggak, Mas. Enggak, enggak. Ya. Hah? Pun mboten napa-napa mriki mawon. Nah, terus niki kula mencoba untuk sharing, niki sifatnya sharing ya, Pak. Niki sifatnya berbagi informasi, niki sifatnya berbagi pengalaman. Nggih, mudah-mudahan dengan adanya sharing niki, nopo yang kula rasakan bisa Bapak Ibu semuanya rasakan. Ya, tentunya tentang kebaikan. Ngoten mawon. Nek apa bilih niki sae menurut jenengan, nggih monggo dipendhet. Nek mboten sae, mboten sah dipendhet. Ngoten nggih? Nggih. Nah, jadi izin saya menjelaskan hanya 5 menit mawon. Nah, asmo dari perusahaan yang memiliki produk unggulan pupuk niki asmone PT DSN atau Damai Sinergi Nusantara. Niki teng kerduse enten. Nah, ngeten iki. PT Damai Sinergi Nusantara. Nah, PT Damai Sinergi Nusantara niki perusahaan yang alhamdulillah berbadan hukum yang jelas, aman, legal, tidak ada masalah apapun. Kantornya nggih kebetulan satu kabupaten kalih tempat tinggal kita. Di Madiun, sanes teng Surabaya, sanes teng Jakarta, sanes teng luar negeri. Kantore namung teng kene Munggut, Jalan Kenongo, ya, Desa Munggut, Kecamatan Wungu, Kabupaten Madiun, arah Monumen Kresek menika. Kresek napa Kresek? Resek. Resek. Ngoten niku. Nah, terus kita bisa sewaktu-waktu membuktikan secara langsung, insya Allah kantor niku nggih Bapak Direktur kita juga ada di sana karena itu rumahnya beliau. Ngoten. Nah, terus PT DSN pripun cara berdagangnya, kan ngoten nggih? Pripun carane? Kalau di luaran sana kan tumbas pupuk terus Mas Danang kaos. Oleh kaos, pupuk oleh kaos, pupuk oleh kaos, kan ngoten. Lah, saat ini sing ekstrim sekalian tumbas pupuk angsal Fortuner. Kinten-kinten sae napa mboten, Pak? Ayo. Ae. Kula saged sanjang pun buktekne masalahe. Lah, niku. Mboten goro kula, demi Allah mboten goro, mboten bujuki, mboten ngapusi saestu. Nah, yang dimaksud dapat itu bagaimana nggih? Karena sunnah Nabi tadi melalui perdagangan atau bisnisnya. Ngoten lah, produknya nek mungkin jenengan saged aplikasikan ke lahan jenengan masing-masing. Nah, nanti jenengan juga bisa bantu promosikan untuk mendapatkan penghasilan tambahan. Dados pendapatan pokok saking sawah sabin enten, saking cerita nggih enten. Lah, mungkin insya Allah sing saking cerita niki wau mudah-mudahan Allah berikan kemudahan untuk bisa dipakai ke tanah suci atau melunasi hutang. Lah, pripun carane? Carane jenengan wajib dados agen. Nah, PT DSN iki membutuhkan agen banyak sekali, Pak. Di seluruh Indonesia bahkan luar negeri. Lah, pripun carane? Yaitu kita wajib dados agen riyen. Lah, syaratnya dados agen kita wajib tumbas produk yang dijual oleh perusahaan. Nah, kinten-kinten Pak, kalau ngeten iki jenengan butuh napa mboten? Butuh nggih? Jenengan tumbas rabuk tenggene toko, jenengan diangkat agen apa konsumen tetepan statusnya? Konsumen. Tetep konsumen, nek tumbas ya tetep regane gitu mboten? Tapi nek jenengan tumbas pupuk niki sekali mawon teng DSN, gitu, mungkin jenengan tumbas melih niki regine luwih murah. Paruh harga. Separuh harga. Karena jenengan pun dados agennya, ngoten lho, Pak. Nah, tumbas produk ini ki namung satu kali mawon seumur hidup. Hidup. Ngeten. Nah, jenengan umpami pengen dados agene Indomaret, jenengan tumbas napa, Pak? Toko. Tokone jenengan tumbas Indomaret, kan ngeten. Nah, nek jenengan tumbas barangnya mawon berarti tasik konsumen. Tapi nek jenengan tumbas Indomaretnya berarti jenengan agen mitranya Indomaret. Jenengan pengen dados agene Pertamina, jenengan tumbas napa, Pak? Pom. Tumbas pom bensin, bukan bensinnya, bukan solare. Dadi pome sing gitu, tumbas minimal 5 sampai 10 miliar. Baru jenengan bisa dikatakan yaitu agen mitranya Pertamina, kan ngoten. Nah, Mas, 5 sampai 10 miliar kula mboten gadah yatra. Ya tumbas pom ini mawon. Sing 15-an juta niku di selat ngajengan mriki kan nggih. Nah, tapi nggih ben isuk jenengan nggo jerigen tengene pom bensin antri. Dienggo ngiseni iki napa mboten, Pak? Nggih. Nah, tapi kalau jenengan tumbas produk teng mriki sudah ditetapkan menjadi agen. Nah, apa saja keuntungan kita jadi agen? Satu, otomatis Bapak beli barang, akadnya maka dapat barang. Secara hukum agama dan pemerintah sah napa mboten? Sah napa mboten, Pak? Akadnya sah nggih, jenengan tumbas barang disukani barang. Penipuan apa mboten? Mboten, Pak. Uangnya jenengan hilang apa mboten? Nggih hilang. Karena jenengan tumbas barang niki. Kenapa kok kula ulang-ulang? Terkadang orang kalau ndak paham, Pak, omongannya ndak karu-karuan. "Wah, aku melu DSN duitku hilang," padahal tumbas akadnya. Lah, kadang enten sing kados ngoten niku. Nah, akhirnya nyampe ke masyarakat jadi buruk. Ngoten lho. Karena nggih salah cerita. Ya akhirnya kan jadi fitnah toh, Pak, ngoten niku. Nah, dosa jariah itu kalau sampai terdengar di mana-mana dan diyakini orang berbagai desa kan dadose fitnah. Mane niki kula tegaskan riyin bahwa akad jenengan beli barang pupuk nggih jenengan disukani pupuk yang sudah dijelaskan panjang kali lebar oleh Pak Danang niki wau, ngoten niku. Nah, terus yang kedua, perusahaan karena jenengan dados agen, perusahaan nyukani hak bisnis, Pak. Nah, niki kalih jenengan sedaya. Nah, hak bisnis niki nggih nek mungkin jenengan saged sosialisasikan, saged promosikan, nggih perusahaan memberikan peluang penghasilan boten kathah, yaitu gangsal atus sampai 2 juta per hari. Kinten-kinten yatra sak menten iki umpami dikelompokne, Pak, 1 2 3 bulan, 6 bulan utang saged lunas apa mboten? Saged. Niki di luar penghasilan pokok nih jenengan niki. Niki namung ya ujroh atau komisi kita pemasaran cerita ngoten wis, bahasane cerita. Yang cerita dibayar ngoten mawon. Nggih, sami kali Luna Maya nek cerita ning TV ngoten lho, Pak. Cuma nek cerita ning TV kan ngomong dhewe gitu. Lah, ini kan jenengan enten sing dijak ngomong. Ngoten. Nah, terus pripun carane angsal penghasilan gangsal atus sampai 2 juta per hari? Maka jenengan wajib promosi. Nah, contoh ngeten. Niki harus digambar, Pak, karena ada duitnya. Nek mboten digambar mangke malah bingung. Nah, ngapunten, Bapak asmane sinten? Pak Topa, izin buat contoh Pak Topa nggih. Pak Topa, ya setelah Pak Topa menjadi agen, syaratnya jenengan kan beli produk setunggal, pisan, satu paket seumur hidup. Ngoten. Nah, terus untuk bisa punya penghasilan 500 sampai 2 juta, maka Pak Topa kewajibannya harus promosi cerita tentang niki. Napa mulai jenengan pun buktekne, Pak, panen melimpah, kendel jenengan cerita. Karena petani itu yang saya pahami, dia masalah mendengarkan ngeten iki nggak sepiro. Dia lebih percaya dengan ini daripada ini, Pak. Buktinya. Angger tanggane panene melimpah apik mesti takon, "Rabukmu apa?" Larang model pripun tetep ditumbas karena melihat secara langsung. Lah, niki jenengan dados mercusuar mantu niki di desa. Orang yang mendeplot pertama nanti akan menjadi contoh dan satu desa ini berapa ribu orang, berapa ratus orang itu nanti akan menjadi pelanggannya jenengan sedaya. Peluangnya ngoten niku. Nah, karena niki anyar, Pak. Ngoten lho. Nah, tahun. Nggih. Nah, akhirnya Pak Topa cerita promosi kepada, ngapunten, misalnya asmone Adi rencangin jenengan. "Di Adi, niki aku bar demplot hasilnya ngene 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 ngene." Misalkan singkatnya akhirnya, "Nah, aku ya pengen tumbas iki. Tumbas nang ndi?" Langsung mawon tumbas teng mriki. Ngoten, tumbasnya teng pundi, Pak? DSN sing sadean niki, Pak. Pak Topa mboten sadean, kula nggih mboten sadean. Sing sadean nih niki. Lah, ketika Mas Adi niki tumbas teng DSN, beli produk satu kali, akhirnya niki berkat jasa sinten, Pak, niki? Pak Topa. Akhirnya Pak Topa disukani komisi DSN gangsal atus ewu satu orang. Namanya komisi alias maklaran, ngono lho, Pak. Kan mempertemukan si penjual dan pembeli. Nek niki transaksi kita disukani opah, disukani komisi, niku hukum syariatnya halal apa mboten, Pak? Nek ngeten iki carane. Dadi sanes duwite wong diputer-puter diweni mboten, iki komisi penjualan. Ngoten lho, Pak, niki perlu kita. Perjelas agar pemahamannya benar. Nah, ada 500.000, lumayan kena tinggal bayar angsuran bulan ini kan ngoten to, Pak. Pak Topa. Nah, akhirnya nopo tugas Pak Topa kirang setunggal kalih wajibnya. Misalnya contoh kula taruh di sebelah kanan ngoten ben mboten numpuk-numpuk ngoten lho, Pak. Kula taruh mriki. Nah, misalkan rencange Pak Topa asmane Budi. Nah, Budi nggih ngoten ya, punya tanah, punya sawah, diceritakan pupuk sedoyonipun, akhirnya singkat cerita Budi paham juga mau ikut jadi agen agar beli pupuknya nanti jangka panjangnya murah. Nah, akhirnya Budi tumbas produk ke perusahaan, maka ketika Budi transaksi, benjing Pak Topa 1 kali 24 jam dibayar 900.000. Jadi tiang kalih Pak Topa angsal penghasilan pinten? 1 juta namung ngoten, Pak. Angel lah mboten? Lah, masalah cerita nih jenengan mboten saged cerita kados ngeten iki gampil. Jenengan klempakne mawon sederek rencang sedayanipun biar kita yang bantu cerita. Kalau ngelumpuk-ngelumpuk mawon saged ta mboten, Pak, kinten-kinten? Undang-undang. Undang-undang bolo lan kanca ngoten mawon. Nah, terus mantun niku setelah Adi sama Budi menjadi agen, kinten-kinten Adi kalih Budi nggih butuh duit apa mboten, Pak? Butuh duit apa mboten? Kalau butuh duit wajib promosi napa mboten? Wajib. Kalau ndak promosi jangan minta hasil karena kalau ndak promosi dapat hasil, saya nggak berani jamin itu barokah apa mboten. Kan nggak melakukan apapun, gitu mboten? Nah, akhirnya Adi kalih Budi nggih promosi. Misalkan Adi promosi kepada si C. C tumbas produk, Adi angsal komisi pinten, Pak? 900. Ngeten mawon. Budi promosi pada si D. D beli produk, Budi angsal komisi pinten? 900. Pak Topa ada satu pembelian di kiri, satu pembelian di kanan, kenal tidak kenal, Pak Topa diberikan komisi perusahaan 1 juta. Namung ngoten mawon. Ora angel lek jarene arek-arek. Ora angel. Ngoten mawon. Niki penjualan menggunakan cara yang lebih modern. Lah, kok iso oleh komisi, Mas, iki padahal aku kan gak ngejak si C, ngoten nggih. Nggih ngoten. Kok niki Pak Topa tetep oleh, namanya agen kemitraan nggih, nyambung, Pak. Mane disebut penjualan langsung berjenjang. Contoh, Aqua, Pak. Aqua. Nah, mboten bisa. Aqua. Jenengan lek tumbas Aqua niki teng pundi? Toko nggih? Toko. Toko tumbasnya teng pundi? Agen. Agen tumbasnya teng pundi? Ya mboten, distributor grosir riyin. Gitu. Nah, grosir tumbasnya teng distributor Danone iki, perusahaan Danone iki. Nah, baru distributor dikirim dari pabrik. Jenengan tumbas Aqua teng toko, tokone untung napa mboten? Untung. Untung. Agennya Untung. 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 Grosirnya Untung. Sak dhuwure nek Untung. sak dhuwure nek untung nggih. Nek pengen untung nggih jenengan kudu dados salah satunya. Minimal dadi agen atau toko. Toko modalnya pinten, Pak? D. Gitu, karena jenengan kerja sama nih tadi nggih, pasti untung. Nggak mungkin berhenti. Walaupun ya yang ini nggak kenal sama yang beli di sini tetap engko jupuke mrene, Pak. Kulake tetap melalui ini karena ini disebut agen kemitraan. Sak dhuwur-dhuwur ya tetap untung. Nah, niki nggih ngoten niki Pak Topa mboten kenal kalih si C, tapi karena ya ini agen kemitraan tetap untung. Itu namanya bisnis, Pak. Nek dagang nggih satu kali mawon jenengan dodol telo untung ya wis. Ngoten mawon. Sesuk dodol meneh kan ngoten. Nah, tapi ini bisnis dengan cara yang modern. Nah, kula lanjut meneh 2 menit. Adi satu lagi namanya si E, E beli produk, Adi dapat komisi 900. Budi ya promosi satu orang si E, maka Budi angsal komisi 900. Ada satu kiri satu kanan melih, maka Pak Topa angsal komisi melih 1 juta. Ngoten. Pokoknya enten setunggal-setunggal bayaran 1 juta, enten setunggal-setunggal bayaran 1 juta, enten setunggal-setunggal bayaran 1 juta. Ini mengke suwe-suwe nggih saged utange saged lunas, Pak. Nggih mboten? Lah, umpami jenengan setunggal-setunggal iki rutin setiap hari dalam satu bulan, Mesti 30 napa mboten omset jenengan? Nggih. Nggih, jenengan menghasilkan 30 niki mboten piyambakan, mpun diewangi. Kalih rencang. Nyambut damel pun diewangi rencang kathah. Nah, umpami satu kiri satu kanan iki kalih dinten pisan atau 2 hari sekali, satu bulan jenengan tasih angsal pinten? 15. Iki mboten kalah kalih gaji bupati, nggih mboten? Nggih, nggak perlu dadi bupati, dadi Pak Pati mawon. 15. Umpami jenengan nyantai, slow, gitu, mboten ngoyo, katakan satu bulan namun ada lima penjualan di kanan, lima penjualan di kiri yang tumbas produk teng perusahaan di timnya jenengan tasik ngolehne gangsal juta, niki pun nggak kalah kalih kepala sekolah, cukup dados kepala rumah tangga mawon, sama-sama 5 juta, nggih napa mboten? Nggih napa ngeten iki, Pak? Dados niki komisi penjualan, kita mendapatkan hasil karena ada orang yang membeli produk ke perusahaan, kita diberikan komisi. Ngoten niku. Lah, komisi niki diberikan dari biaya iklan yang harusnya produk ini ditampilkan di TV dengan dipegang artis, itu kita tidak pakai TV dan tidak pakai artis. Lah, bayari artis tunggal mawon entek pirang miliar, Pak, untuk jadi bintang iklannya. Nggih napa mboten? Lah, daripada duit miliaran diberikan satu orang artis, mending diberikan orang yang lebih banyak, yaitu kita-kita ini. Ngoten lho, Pak, maksudnya. Nah, terus nggih ngeten iki. Lah, terus pinten tumbas produknya, tumbas rabu ini iki pinten? Mpun disukani ngertos napa mboten? Dereng. Dereng. Jenengan mau tumbas satu box nopo satu paket sekali seumur hidup? Nek sampean tumbas satu box, jenengan tumbas melih tetep harga konsumen. Tapi nek jenengan sekali tumbas satu paket ngeten iki, seumur hidup regone paruh harga. Separuh, 50%. Karena jenengan tumbasnya langsung ke perusahaan. Nah, kalau jelaskan. Berapa untuk pembelian produk satu kali? Yaitu satu paket jenengan namung Rp3.050.000. Angsale pinten rabuke? 5, Pak? 1 2 3 4 5 kali tasbih nih setunggal, tasbih berarti. Tasbih batu giok niki. Niki damel jenengan dikir, niki batu giok hitam asli. Tasbih. Iki sing garai larang niki. Jadi asli batu giok nggih tumbas mesti mahal. Tapi niki jenengan angsal gangsal lah. 3.050.000. Berarti niki dados kata Mas Danang tadi bisa setengah hektar satu kotak nih nggih. Standar. Kalau mau maksimal satu kotak seperempat hektar. Berarti nek 5, Pak. Berapa hektar? 2,5. 2,5 hektar. 2,5 hektar kalau 3.050.000 mahal apa murah? Mahal apa murah, Pak? Murah. Murah nggih. Lah, jenengan dhuwit sampeyan niki umpama tumbas rabuk niki paling seperempat hektar kurang, Pak, niki. Nggih napa? Untuk beli rabuk kali obat nggih napa, Pak? Lah, niki 3.050.000 sekali jenengan tumbas mantun niku angsal napa mawon, ya pasti jenengan akadnya beli rabuk disukani rabuk sak dados agene. Jadi mungkin jenengan tumbas mulai sak kotak niki 300. Sak kotak niki. Nggih, sak kotak niki. Tapi lek jenengan boten dados agen, nggih harga konsumen. Gangsal atus. Lah, milih 300 apa 500, Pak? Lah, pilihan ada di jenengan. Ngoten. Nek jenengan, "Mas, aku tak wis tumbas eceran," nggih 500 karena niki ketentuan dari perusahaan satu box 500. 500. Tapi kalau jenengan dados agen, jenengan langsung tumbas teng perusahaan nggih 300. Niku selamanya jenengan tumbas nggih sak monten. 300 itu. Ngoten lho. Mungkin suwe-suwe nggih, insyaallah dari pembelian-pembelian apalagi jenengan kali cerita-cerita mengenai manfaat, ya insyaallah bisa dibelikan mobil, ya komisi niki wau sing 1 juta 1 juta niku wau, Pak. Kula nggih tumbas Fortuner nggih dari komisi-komisi ngeten iki. ID kula, akun kula gangsal welas, 15 toko. Ngoten. Nah, niki wau sing kula jelasne kan Pak Topan ini kan cuma satu toko. Nah, nek 15 kan nggih sangar to, Pak. Sama-sama buka. Oke. Tak lanjutkan. Selain Bapak mendapatkan produk, Bapak juga mendapatkan yang namanya voucher umroh. Nah, niki insya Allah jawaban bagi Bapak yang punya cita-cita ingin ya berkunjung ke makam Kanjeng Nabi. Jenengan disukani voucher pinten? 3 juta. Pinten lah vouchernya? 3 juta. Lah, jenengan tumbas rabo pinten? Disukani niki pun balik modal apa dereng? Lah, berarti niki kabeh niki gratis, Pak, niki. Nggih nonton. Nggih. Lah, niki jenengan disukani voucher. Pikiran kula elek-elekan, kula ngetokne duit 3 juta 50 ribu, disukani niki mawon pun balik modal. Anggap aja saya DP umroh. Nggih ta, Pak? Lah, anggap aja duit sakmene iki jenengan niat ingsun DP umroh. Lah Mas, lah aku terus budale kapan? Ya niku wau, terserah jenengan. Kalau bareng saya bulan 8. Umpami umrohnya itu harganya 30. Jenengan angsal voucher 3 juta, berarti tinggal nyiapkan pinten? 27. 27. Mumpun di diskon 3 juta, mboten angsal dicairkan duit, mboten angsal. Khusus untuk umroh. Lah Mas, kula mboten pengen. Tapi ibu saya, istri saya, bapak saya, atau saudara saya yang mau berangkat, boleh enggak ini dikasihkan? Boleh. Yang penting ada surat ya perjanjian, surat kuasa pemberian voucher, karena ada nomor serinya ini kalau dipakai orang lain ya harus ada surat kuasanya. Nah, disedekahkanlah kepada saudara, orang tua, atau siapapun, ya sama dengan jenengan urun 3 juta. Juta pahala, oleh pahala insya Allah, Pak. Masih urun sakmene ya tetap mendapatkan cipratan pahala saudara kita yang berangkat ke tanah suci Mekah. Nah, tidak hanya ini, Pak. Jenengan tasik disukani perusahaan jaminan, yaitu BPJS Ketenagakerjaan. Saya yakin dan percaya bapak-bapak yang profesinya sebagai petani pasti lah duwe ngene iki. Nggih ngoten. Karena swasta, Pak. Kalau pengen gadang ngeten iki nggih syaratnya satu, jadi PNS. Yang kedua, syaratnya harus menjadi pegawai tetap di perusahaan besar. Baru dapat ini. Lah, jenengan cuma tumbas rabuk mawon disukani BPJS, sangar napa mboten? Sangar. Lah, napa manfaate? Kula jelaskan enten kalih. Satu, jaminan kematian. Sinten, Pak, yang tahu matinya kita kapan? Tak ngerti. Kita semua itu rahasia Allah. Boleh jadi hari ini kita sehat, besok siaran masjid, kita ndak tahu, Pak. Gitu ngoten. Nah, untuk itu BPJS Ketenagakerjaan minimal memberikan proteksi jaminan kematian apabila siapapun itu yang bermitra dengan DSN setelah itu dapat BPJS aktif, habis itu meninggal misalkan, maka orang tersebut mendapatkan santunan dari BPJS sebesar 45 juta, Pak. Santunannya pinten, Pak? 45. 45 juta niki umpami didamel sampai 1000 dinane cekap niki. Gede niki, sedekah gede niki jenengan, dados dikirim ndonga wong sak arat-arat. Nek duwite akeh iki ngoten. Nggih, mboten ngrepotne keluarga, mboten ngrepotne anak, mboten ngrepotne liya-liyane. Santunannya jenengan cukup untuk kirim doa untuk yang meninggal. Karena haknya. Sebenarnya pesennya ya jadi rebutan, dienggo rebutan liya-liyane. Waduh, bahaya ini. Satu nih, Pak. Yang kedua, jaminan kecelakaan kerja. Apabila di saat siapapun yang bermitra dengan DSN, setelah itu mempromosikan rabuk ini, peluang ini ke teman dan lain sebagainya, dalam perjalanan ada musibah, naudzubillah min zalik. Ada musibah sampai berujung meninggal dunia, maka ini aktif jaminan kecelakaan kerja. Pinten santunannya? 72 juta. Nah, ternyata ketika kecelakaan meninggal dunia, ternyata anaknya ada dua masih sekolah semua, maka santunannya oleh BPJS ditambah menjadi 172 juta, yugone ditanggung sampai lulus sekolah dua orang maksimal. Keren apa mboten, Pak, kira-kira? Keren. Jenengan berprofesi sebagai petani tapi nggak ada BPJS, keren apa mboten? Keren. Keren. Keren, Pak. Karena jenengan ngurus ngoten mboten saged. Sagete bermitra dengan DSN, dibuatkan jenengan. Nah, pinten, Mas, niki bulanane? Murah meriah, murmer. Kalau kita sebagai pegawai negeri, kita sebagai pegawai swasta, ya, yang punya BPJS, kalau tidak percaya jenengan coba tanglet. Itu potongan gajinya per bulan antara 100.000 sampai 150 ribu per bulan nih, Pak. Lah, jenengan nggak ada BPJS dengan jaminan dua ngeten iki, ya, per bulane itu murmer namung 16.800, tasik larangan rokok jenengan sedino. Nggih napa betul? Nggih. Nah, per bulan pinten, Pak? 16. 16.800. Jenengan beto yotro 250.000, insya Allah sudah bisa bayar satu tahun aman, Pak. Setahun pisan bayare 250.000. Ngoten. Aktif. Jadi sewaktu-waktu ini bisa diklaim. Terus ngoten iku. Dados jenengan tumbas rabuk 3 juta 50 ribu angsal sedayanipun, rugi napa mboten? Peluang napa mboten iki? Niki peluang bagus apa peluang buruk niki, Pak? Peluang bagus. Itu yang membuat waktu itu satu tahun yang lalu saya memutuskan untuk berjuang di bisnis ini. Dan saniki terakhir, Pak. Ya, persyaratan damel tumbas rabuk. Kan ngoten nggih? Persyaratannya pripun? Dari segi modal jenengan pun ngertos. Dari segi peluang yang lain jenengan pun ngertos. Dari segi apa ya lek ngarani iki? Ya kan jenengan beli produk, dapat produk kan sudah selesai. Nah, setelah itu masih ada bonus-bonus tambahan yang lain, salah satunya voucher umroh dan BPJS, jenengan nggih sampun ngertos. Tinggal persyaratan tumbas rabuke. Pripun persyaratannya? Setunggal, jenengan nanti ya sekarang atau nanti boleh ya, itu siapkan KTP. Untuk apa? Untuk didata. Karena KTP ini ada NIK-nya untuk pengurusan salah satu pengurusan BPJS. Kalau nggak tepat, kalau ada satu huruf yang salah ya kurang bagus. Maka dari itu harus sesuai KTP atas nama Bapak sendiri. Ngoten niku. Nah, yang kedua, Bapak siapkan nama ahli waris. Karena usaha ini itu bisa diteruskan oleh ahli waris kita, maka ahli warisnya juga harus dicantumkan. Bayangkan, Pak, usaha yang kita geluti ini bisa diwariskan, harusnya kita semangat memperjuangkannya. Ngoten nggih. Nah, kalau misalkan umpama saya jadi polisi, Pak, pangkat terakhir kolonel, saya meninggal dunia, bisa diteruskan oleh anak saya, Pak? Tidak. Oh, nggak bisa, mulai nol anak ya, belum tentu keterima ya. Lah, niki saged diterusne. Harusnya kita perjuangkan dengan tulus dan ikhlas. Yang ketiga, nama ibu kandung. Yang keempat, yaitu ini 3.050.000. Nah, niki dhisik. Nah, engko lek 3.050.000 ini wis siap, yang jenengan siapkan rekening atas nama pribadi. Karena komisi 1.500.000 niku mungkin langsung mlebet teng rekening jenengan, boten lewat kita-kita niki boten. Langsung ke rekening Bapak yang bersangkutan. Harus bener nomor rekeningnya. Entah BRI, Mandiri, BCA, monggo. Tapi biasanya kalau di lingkungan kita-kita ini ya rata-rata BRI. Boloe BRI kabeh wong-wong. Gitu betul. Kayak nyeluk manuk aja. Nah, yang terakhir yaitu Bapak wajib transfer sendiri ke rekening PT DSN pun angsal titip menitip. Ya, jagani orang-orang yang mungkin tidak amanah. Tapi insya Allah teman-teman semuanya ini saya sudah percaya 1000% orang-orang yang amanah. Tapi biar sesuai prosedur, Bapak transfer sendiri mawon kepada rekening PT DSN. Jelas nggih? Jelas. Nah, nanti biar dipandu oleh ada Mas Marno, ada Mas Dana, Pak Jarwo dan teman-teman yang lain. Mengke dibantu untuk dipandu transfer ke rekening PT DSN. Mantun niku, kalau sudah datanya jenengan di input ya, nanti produk bisa dikirim ke sini atau nanti bisa diwakilkan Pak Marno ke kantor ngambil produknya jenengan, atau jenengan kepengen kepanggih pemilik perusahaan kali pengen ngertos kantore mesisan, saged dugi mriko. Mengke kali Pak Danang naik mobil ya toh, kali nyangking produknya jenengan sekalian, kali jalan-jalan ke mulai rak diandokne soto seperti itu. Nggih, namung ngeten iki mawon. Monggo silakan tentukan sikap. Saya berharap Bapak Ibu semuanya yang ada di sini menjadi orang pertama. Karena kalau Bapak sudah mencontohkan sawah yang bagus dengan hasil panen yang melimpah, insya Allah rekan-rekan tani yang lain pasti akan bertanya di mana belinya. Yes. Nah, lek rencana-rencana ini kreatif, Pak. Ya toh? Ya kadang ada botol ngoten niku wis tinggal ngaplikasikan. Ya, mungkin penjelasan kula ingkang ngoten mawon. Menawi enten kekeliruan saya berucap, menyampaikan, menyinggung hati Bapak semuanya. Saya manusia biasa yang tidak luput dari dosa dan kesalahan, mohon dimaafkan. Terima kasih. Saya tutup dulu. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, dan tinggal Bapak KTP sama nanti disiapkan formulirnya untuk pembelian rabuk ajaib. Yes. Jadi rabuk ajaib. Bonus Fortuner. Bonus Fortuner. Saged damel riyoyoan. Ngoten, atau beli rabuk bisa umroh. Wih, mantul tuh. Mantap. Monggo tanya jawab kali Pak Danang, Mas Marno mengenai kelanjutannya. Kali disambi monggo. Lek disambi, Pak, Pak Le, kali gorengane. disambi. Pak Bo, disambi. Enggak kalau sambi nggih. Lek men, lek. Disambi lek. Kacang apa piye? Kacang atau Wis ta no. Ampun. Alhamdulillah alamin mekaten kawula lawuh. Duh, lombok gak naik. Pembukaan sambior sampun dekat menika kita tunggu sesarengan alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin. Saking kula lan kula matur kula tunggake wonten kirang kuning pangapunten Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.